putra mantu kali putra piyambak abot pundi popo. Oh iya bune, putra mantu karo putrane awak dhewe bune. Ora ono bedane padha abote ibune. Pundi popo. Kinario bobot timbang sama niko yang sepat sama keboten bajeng banjiran dan stoyo putra mantu kalian putra piyambak sampun tak anteni dados putra piyambak sama ke kalajengaken adi coro tanem pinangan teh. Abis kita kendok rusih. Monggo pada semoro petal panggenan kawulo aturake. Monggo. Tati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Matur pun sangat dumateng Pak Pranoto Coro. Mari dal dumateng kula. Inggih menika kula supados nanem penganten. Sarenipun wekdal sampun cekap siang pramila nanem penganten badut baditipun wiwiti. Selajengipun matur sangat dumateng Bapak Tuyang sekeluarga ingkang kula hormati. Matur sangat dumateng pamong grumbul bulu kuning kedok napa nggih Pak? Kuripan kidul ingkang kula hormati. Matur sangat dumateng pihak pengantin kakung ingkang kula hormati. Bapak-bapak so ibu-ibu ingkang kula hormati ugi. Sumrambah para sedaya ingkang kula tresnani. Sangat puji syukur dumateng Gusti Allah dening siang menika. Bapak Tuyan sangat mengucapkan ingkang putra Vivi Riani Aliana Emas Dandi Febrianto saking Gumilin kanthi mboten-mboten alang asunggal menapa salajengipun kula wonten ing kepinginan kaki pengantin ini pengantin mbok pilih wonten kelentakan tunjung tembung utawi mboten pas datang penggalih panjenengan sami kula mboten supe namung nyuwun pangapunten pangapunten apa nyong sapa ya apa nyong kan nengko rendut bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanaka setune Allah ing Allah. Sangatu kecekapan kon umatku kabeh. Kaki pengantin ini pengantin. Tengetan kotane bapak Adam ibu Hawa. Ning bawetan ana temboko. Peno purwa tampane yo kaki pengantin. Kaki pengantin ning kulon ana saloko peno purwa tampani ya kaki pengantin. Kaki pengantin ning lor kotane bapak Adam bawa ning banglor pasti ten jangrut. Kaki pengantin ning kidul wonten Sunan Kalijogo ingkang dadi badanipun pengantin kekali kembangane pengantin nak warawi kebang cukup nosen abang biru dede mau duduk kaki pengantin mano buntul ali dipoto pengantin bandang wingkah kayangan omamai baliknya kaki dede pengantin dede ama dede berat dede sana ama dede berat asyadu Allah ilah ilawa wa asyadu anna Muhammad Rasulullah saya ini jumudungan kayak tanggal 14 asyadu Allah ilah ilawa wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Keparang matur dumateng Gusti Allah. Kula menika niatakan mencarakan kaki pengantin ini pengantin.
mugi-mugi tasakan kangen lan nenen-nenen. Kados mimilan mintuno, mugi-mugi sampai akhir hayat. Anak putunipun Bapak Adam, Ibu Hawa. Saksinipun bumi kelawan langit. Rasulullah alaihi wasallam. Wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pengantin kekali kula atur lenggah sauntawis. Nggahaken Bapak. Nggahaken Bapak. Ya,